Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan wa syukran mubarakan lillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Suma salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la nabiyya ba'dah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratul kiram dumateng ngarsanipun sesepuh ini sepuh minggahipun dumateng ngarsanipun aji sepuh ingkang dahat kinabekten, dumateng ngarsanipun sedaya pengurus takmir Masjid Al Furqon ingkang kita hormati, dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, sedaya jamaah pengaosan menjelang berbuka puasa wonten ing serambi Masjid Al Furqon ingkang dirahmati Allah. Ngawiti anggenipun kawula matur monggo kita sarengan menjaaken raos puja puji syukur pangalembana wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan mapinten-pinten kenikmatan sehingga wonten ing kalodhangan sonten punika waget makempal wonten ing menika majelis kanthi sehat walafiat boten kirang alangan setunggal pun napa. Pramila monggo sarengan kita dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala minimal kanthi maos tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Mboten kesupen selawat wen salam mugi tetep kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi panyadong saha pandonga kula lan panjenengan sedaya, keluarga kula panjenengan sedaya tangga tepalih estu-estu kalebet umatipun ingkang pikantuk syafaat min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma shallu ala nabi Muhammad, shallu ala nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, alhamdulillah pinanggih malih kalian kawula. Terakhir kawula sowan mriki kapan, Bu? Muludan atau segamutan ya. Berarti pun 5 sasi kepengker. Niki wau kula jam gangsal nggih pun ditelepon nggih, Mas mboten supe to, mboten ning mengke kula. Wong maghribe jam 6 punjul nggih ket subuh wau kula dereng sarapan napa-napa. Nggih, sami to nggih? Ha iya le madang mumbengi pun mengke kula tak sowan mriku ning radi mengke nggih. Alhamdulillah monggo kula kawitan sowan wonten mriki. Perdana kula namung badhe ngajak mawon kalih awak pribadi kula piyambak
Ugi panjenengan sedaya monggo kita ampun supe anggenipun syukur kalian Gusti. Alhamdulillah kula panjenengan tasih menangi wulan Ramadan menika minangka donga kula panjenengan sedaya dipun ijabah dening Gusti. Nalika wingi wulan Rejab kita ndonga sareng kemutan nggih dongane Allahumma barik fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ya Allah, panjenengan berkahi kita ing dalam wulan Rejab. Ya Allah, panjenengan berkahi kita ing dalam wulan Sya'ban wa balighna Ramadan. Panjenengan dumugaken yuswa umur kita saged menangi wulan Ramadan. Sakniki awake dhewe wis hasil menangi wulan Ramadan. Terus kinten-kinten ajeng napa? Poso nggih. Ponan sore ning masjid. Mengke bar maripang mantuk kedap terus teng masjid meleh traweh nggih. Bar traweh terus darusan kok balik nilai buka. Oh, darusan riyen nggih. Bar traweh terus tadarus. Mantun tadarus kondur terus sare nggih. Sesuk wungu sahur, bar sahur ngenteni subuh, bar subuhan jalan-jalan. Nggih. Oh, mboten. Oh, menek merjan. Mengke setengah 8 jam 8 tindak nyambut damel nggih. Dadi bedane meng eneng pengajian sore kalih traweh. Ngoten tok nggih. Liyane niku enten sing benten mboten? Enten ulama menika ingkang asma Al Habib Ahmad bin Hasan ya Allah bin Smith ya. Niku nalika badhe wulan Ramadan niku sedaya putrane ditimbali. Sing putra mbajeng timbali le sesuk-esuk wis poso. Targetmu sing arep tok lakoni peningkatan ibadahmu ing wulan Ramadan sesuk-esuk napa? Putrane sing bajeng terus matur, "Bah, Pak, sesuk insyaallah aku ben poso arep ndres sak jus." Yes, per poso sak jus ben dinten. Supados mengkeh mantun Ramadan kula khatam sak Quran. Sae apik. Adimu, nek kowe apa le? Kula benjing siang insyaallah kula ajeng salat gangsal wekdal teng masjid. Sak traweh full ning masjid. Mbah sing imami sinten mawon tetep mangkat kula. Mbah sing imami banter apa suwi tetep mangkat traweh. Oh ya sae. Terus putra-putrane ditimbali. Mantun sedaya putrane pun ngaku, terus putrane genti nyuwun pirsa, Pak, lah nek jenengan napa peningkatane benjing wulan Ramadan? Bapak ele jawab ngeten, sesuk poso sesuk karo poso kuwingi lan winginane padha wae. Ora tambah apa kaget ana lho pripun to Pak jenengane nang leti kula kan enten peningkatan ing wulan Ramadan kok bapak piyambak mboten enten peningkatan napa bapak ele jawab mergo setiap wulan Ramadan uripku bendinane wis entek tak nggo ngibadah aku wis ora duwe wektu tambahan meneh kanggo ngibadah. Nek umpama awakmu duwe sak jam engkas wektumu tak tukune men aku sedina sewengi duwe wektu 20 jam ora ming 24 jam. Mergo ben dinten wis telas dingge ngibadah. Mula monggo kula ngajak mulai benjing-enjing sedinten sedalune ae dhewe niku diniate ibadah. Mergo napa Kanjeng Nabi le dawuh wayah wulan Ramadan menika futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa fusidatis syayatin. Ing dalem wulan Ramadan niku lawang swarga dibuka, lawang neraka ditutup. Pun jenengan pun sering mireng niki nggih. Mula Kanjeng Nabi le dawuh wailun summa wailun man atraka Ramadan falam yughfarlah.
wong sing banget rugine, banget tunone, banget celokone nganti menangi wulan poso kok lam yufar lahu ora entuk pangapurane Gusti Allah. Jadi bulan puasa dhewe iso menangi sesasi utuh kok nganti mboten angsal pangapurane Gusti Allah niku sak rugi-rugine tiyang. Mergane nek poso wae mboten angsal pangapuntene Gusti Allah, terus kapan melih angsal pangapuntene Gusti Allah. Padahal awake dhewe niki leng nglampahi poso langkung kathah bangane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simbah Kanjeng Nabi niku leng nglampahi wajib poso niku namung ping 9. Namung ping pinten? Ping 9. Nek wulane Ramadan awit riyen sampun enten. Mergo Ramadan niku saking tembung romba. Romba niku artine panas semlenget mergo srengenge. Dadi ning Arab riyen anggere wayah wulan poso niku musime pas panas-panase. Alhamdulillah ning Kerto malah Jawa terus nggih. Dadi rapati ngelak ya rada ngeleh nian ya. Jawa teng riko niku riyen wayah panas-panase. Baru ketika Kanjeng Nabi hijrah tahun kedua niku nembe tumurun ayat wajib siam. Padahal Kanjeng Nabi hijrah niku namung 12 tahun teng Madinah. Pinten 12 tahun. Tahun kedua berarti pas tahun bar entek tahun pertama terus manjing tahun kedua nembe angsal perintah nglampahi siam. Ngantos Kanjeng Nabi sedo niku namung menangi ping 9. Ping pinten? Ping 9. Sing 8 niku ming 29 dinten. Sing setunggal 3 dosa dinten. Awake dhewe menangi poso ping pinten? Cara umpami jenengan yuswane 50 taun nggih. Yuswane 50 taun dipendet le balik gangsal 12 taun. Berarti 3 dosa gangsal berarti wis menangi poso ping 35. Sing yuswane 60 berarti wis menangi poso ping 50 dosa gangsal. Niki kula leng ngitung mulai balik. Lho, semonten kathah menangi poso kira-kira awake dhewe niku tesih gadah dosa napa mboten? Kira-kira. Terus piye rasane? Mula niki kesempatan poso monggo awake dhewe diniati saestu full poso tak nggo ibadah. Carane pripun? Carane kegiatan apa wae diniati ibadah. Kula caosi pirsa. Pertama, jenengan wungu jam pinten, Bu? Jam 3. Mangsak napa tumbas biasane, San? Mangsak nggih. Pun nalika mangsak jenengan wungu jenengan niati ngibadah. Niat ingsun nyawisi sahur kanggo keluarga. Wes ning ati niat ngoten niku. Niku mengkeh pun ganjaran. Nalika jenengan dahar sahur nggih mboten langsung dahar tok, nggih. Senajan ro ngantuk-ngantuk diniati niat ingsun sahur minangka sunnahe nglampahi siang. Tasaharu fa inna fiha barokah. Padha sahur sapa sira kabeh mergo ing dalem sahur iku mengke enten keberkahan. Pun nggih wis niat to nggih niki wis ganjaran. Bar sahur terus tindak teng masjid salat subuh jelas ngibadah. Terus bar subuhan biasane napa? Napa? Ngaji nggih jelas ganjaran. Mengkeh mantun ngaji enjing terus sami nyambut damel leres nggih. Terutama bapak-bapak nyambute gawe awake dhewe mulai sesuk diniati. Napa dipun niati men angsal berkah, men angsal ganjaran lan angsal kenugrahan sing luar biasa saking Gusti Allah. Napa niate? Kanjeng Nabi le dawuh ngeten. Man talabat dunya halalan. Sinten tiyang sing nalika pados maisha, pados napa bondo halal nalika tindak saking dalem niat nyambut gawe
Niat pertama istighfafan anil mas'alati, diniati amrih boten tomak ngarep-ngarep bantuane wong liya. Terus niat pertama niku nggih Pak, jenengan badhe genjot motor, badhe tindak kerja, niat pertama niku bismillah, niat ingsun kerja ben ora tomak ngarep-ngarep bantuane wong liya. Nek pas bali enten dum-duman beras 12 kilo jenengan mboten angsal iri mboten, Bu? Iri mboten Pak jenengan? Iri dan jenengan nyambut damel mboten? Gak cara yatra nggih tumbas beras 12 kilo ngoten gadah mboten kira-kira? Gadah to. Tapi ana wong oleh beras kok tetep isih mergo ora tau diniati. Ae nek kerja niate kudu ngoten niku. Bismillah niat ingsun kerja ben ora tomak ngarep-ngarep bantuane wong. Ben tanggaku entuk beras 10 kilo saka mbale ra masalah, aku tuku dhewe kuat nek mung nempur 10 kilo. Mergo aku nyambut. Saged dipaham? Satu nggih, niate men ora tomak ngarep-ngarep bantuane wong. Iya. Sing nomor kalih diniati wa sa'yan ala ahlihi, diniati niat ingsun supados saged nyukupi keluargane nggih. Dadi jenengan nyambut damel niat ingsun ya Allah men ora tomak ngarep-ngarep bantuan wong liya, sing nomor kalih ben saged damel nyukupi keluargane niku ganjarane jenengan kados dene mangkat perang, Pak. Goleki nafkah garwane keluargane anak putune nek diniati ngoten niku ganjarane kados dene wong mangkat wis metu gasik menan. Wis kurang selawe menit wah selah adem jedhet ya. Adem sisane batu berarti. Ki astah ya. Lanjutaken nggih. Diniati nyukupi keluargane. Jenengan nggih ngoten Bu nggih. Cara misalkan jenengan nggih nyambut damel niate ngoten niku. Bismillah niat ingsun but gawe men orang ngarep-ngarep awewe wong liya. Sing nomor kalih niat ingsun but gawe men iso damel nyukupi keluargane. Pun. Sing nomor 3 terakhir nyambut damel diniati wa ta'atufan ala jarihi. Niki sing yakin 100% awake dhewe rapati niat sing niki nggih. Nek sing nomor 2 wau wis umum, mbut gawe men iso nyukupi keluarga. Sing nomor 3 wa ta'atufan ala jarihi, niat ingsun nyambut gawe supados benjang umpama kumbut gawe niku gadah turahan saged nggih sedekah tanggane. Pun jenengan le nyambut damel pun pirang taun? Wis akeh taun nggih. Kira-kira nate dereng duwe niat ngoten niku. Ya blas kok nggih. Edan kok niat ngarep nggo weweh e. Penak men nggo nyukupi ae dhewe wis kurang kok arep diniati nggo weweh. Mergo jenengan le nyambut gawe mboten niat ngoten. Nek jenengan niati ngoten niku insyaallah ya usah gadah turahan. Saged dipaham mboten nggih? Saged nggih? Pertama, ya Allah, niat ingsun nyambut damel men mboten ngarep-ngarep pawewehe wong liya. Sing nomor kalih niat ingsun nyambut damel ya Allah supados saged nyukupi keluarga. Sing nomor 3 niat ingsun nyambut damel men nek gadah turahan iso lulung iso aweh to tanggane. Kira-kira dhewe seneng sing diwehi apa seneng sing aweh? Seneng sing dikei apa seneng sing nampi apa seneng sing aweh kira-kira? Oh, ana sing jawab seneng sing nampi, Pak. Tak critani nggih. Enten ulama niku asmane Ibrahim bin Adhan. Sinten? Ibrahim bin Adhan. Niki kiai niki sugih mblegedu. Soale ya dadi kiai ya bakulan. Dadi wis kiai ning sik gadhe bisnis dagang.
Sawijining wekdal Pak Yai Ibrahim bin Adham niki wau ning dalan pas perjalanan bisnis weruh manuk. Weruh napa? Manuk tenan ya asli sing manuk ana sewiwine. Nah, manuk sing ditingali Pak Ibrahim bin Adham niki ternyata sewiwine pepes. Sewiwine napa? Pepes, patah sewiwine. Cacat. Niki kalih Pak Ibrahim, Mbah Yai Ibrahim bin Adham niku ditunggoni mah manuk kok mesakake gek le golek pangan piye wong sewiwine pepes. Ternyata boten selang dangu niku terus enten manuk sing marani niku mbeta panganan. Dadi koncone sewiwine pepes ana sing mara mbeta panganan terus diulungke sing sewiwine pepes niki wau. Nggih, diulungke sing sewiwine pepes. Syekh Ibrahim bin Adham niku terus mikir, wah ternyata nek pancen isih dikai urip, kuwi ya roh Gusti Allah mesti dikai rezeki. Nyatane manuk kae ra iso golek pangan, sewiwine pepes, ra iso nendi-nendi, kowe yo entuk pangan liwat dikai manuk liya. Saged dipaham nggih? Niki terus Ibrahim bin Adham mantuk, wis nek ngono mulai saiki aku ora arep nyambut gawe. Aku tak ngibadah full sedina ning masjid, deres Quran, wis wiridan, ora arep nyambut gawe. Wong nyatane manuk sing rambut gawe we ya dikei pangan. Saged dipaham nggih? Kata nggih contone, misalkan jenengan nate gadah tangga utawa keluarga sing gerah stroke misalkan. Dadi kembang amben rambut kene endi-endi ya tetep angsal rezeki. Mbuh saka tanggane, saka sedulure. Leres nggih? Nggih. Lah niki Pak Ibrahim bin Adham niki terus matur kiyaine. Syekh Saiban Ar-Royan matur kiyaine. Supaya kula nggih. Gurune supaya ngapunten. Matur kalih gurune kiyaine. Matur Yai, mulai sakniki kula mboten bakal nyambut damel. Lho, kok ora nyambut gawe piye? Kula wau bar ningali manuk, terus cerita. Syekh Ibrahim bin Adham niki cerita kejadian niku. Kira-kira sing dadi gurune seneng napa mboten kira-kira diceritani? Kula bakal tawakal, ora mbut gawe kula tak ngibadah tok. Kira-kira gurune remen mboten diceritani ngoten niku? Jawabe gurune, kok awakmu goblok. Ngopo milih kepengin dadi manuk sing pepes nunggu dikai wong liya? Kok kowe ora kepengin milih dadi manuk sing sehat men iso weweh wong? Saged dipaham nggih? Nah, mula kira-kira awake dhewe seneng nek nampi bantuan apa seneng awake dhewe sing ngekeki bantuan? Beda saiki saya. Saged dipaham ta nggih? Mergo nek wong iso ngekeki bantuan berarti duwe leluwihan bondo. Nek meng pengine dikeki berarti awake dhewe wong sing saged dipaham nggih? Lho niku Syekh Ibrahim bin Adham mboten siyos tawakal sidane tambah le berkembang bisnisnya men saged sedekah ning gone wong liya. Lho awake dhewe niku agamane Islam niku duwe kewajiban ngekeki wong liya lho nggih. Napa? Zakat. Padahal wong saged zakat niku tiyang sing mampu. Berarti agamane awake dhewe niku sakjane mengajarkan untuk memberi orang nunggu dikeki. Wis, tekan ngendi omah tekan kono nggih mau nggih. Pun niat nyambut damel nggih. Bar nyambut damel terus mantuk wis ngaji meneh. Dadi full mengke sedinten sedalu awake dhewe niki ngibadah dhateng Gusti Allah wonten ing bulan Ramadan. Merga napa? Anugrahe Gusti Allah sing diparing ke dhewe niku pun boten saged nampi hitungan. Bahkan ing dalam kitab Nasha'ul Ibad niku dipun ngendikaken saking Syekh utawa Imam Sa'id bin Hilal rahimahullah taala panjenenganipun paring dawuh ngeten.
Anal abda ida aznaba ya manallahu ta'ala ay an'ama alaihi bi arba'i hisalin. Awake dhewe lek kedah syukur kalih Gusti Allah merga nalika awake dhewe niku lho tumindak maksiat, nalika awake dhewe tumindak dosa niku tesih pinaringan anugrah, pinaringan nikmat saking Gusti Allah. Kok ora syukur piye? Awake dhewe niku kan gadane Gusti Allah, leres nggih? Sing duwe Gusti Allah. Kowe nalika awake dhewe niku mangkel ke Gusti Allah niku isih diwelasi. Pertama, la yahjubu anhu arrizqa ay la yamnahu minar rizqi. Nalika ade maksiat karo Gusti Allah niku ya tetep isih dikei rizki. Leres mboten? Tak contohke, misalkan ibu-ibu sing nyambut damel sadian nggih, misalkan enjing sadurunge mangkat kerja jenengan muring-muring nyentaki bojone jenengan, dosa mboten kira-kira Bu? Dosa. Muring-muring anake dosa mboten? Dosa. Niku berarti maksiat, nggih to? Terus jenengan mangkat nyambut damel dodolan, gandeng esok mau bar maksiat, terus kira-kira dodolane jenengan niku blas ra payu kaya tetep isih pajeng. Tetep isih payu. Nggih. Bapak-bapak misalkan dalu le sare kewengen, akhire le tangi ngeplok mboten salat subuh. Tangi jam 6 utawa jam 7. Berarti kan mboten nglampahi salat subuh tepat waktu. Niku maksiat mboten kira-kira? Maksiat to nggih? Jenengan mangkat nyambut damel tetep bayaran apa mboten? Tetep bayaran. Padahal ae dhewe bar maksiat karo Gusti Allah, kowe kok ya isih dikei rezeki. Kurang apik piye Gusti Allah? Sing nomor kalih, wala yahjubu anhu as-sehat. Nalika ae dhewe maksiat karo Gusti Allah tetep paring kesehatan dhateng awake dhewe. Padahal awak niki sing ngatur Gusti. Ae dhewe ra iso ngatur jantung kudu berdetak pinten detakan menit, le ambekan kudu ping 16 saben menite, darah le mubeng ning awak kudu sepersekian menit. Mboten nate to nggih ngatur ngoten niku. Ya obah kersane Gusti. Nalika ade maksiat nyatane ya tetep isih digawe kesehatan. Leres mboten? Contoh meneh, misalkan bar ngaji ngeten iki, terus jenengan mengke sadurunge kundur rasan-rasan sithik, misalkan yo krung kabar urung jare anak kae sidane anu. Heeh, aku yo wingi krungu ngoten. Ra nyangka yo bul ayu-ayu ternyata ngono. Heeh, ngoten. Kira-kira ngrasani ngoten niku dosa mboten? Dosa to nggih? Ning jenengan mantuk terus gregesi napa mboten? Mboten. Tetep sehat. Ora ana wong misalkan bar ning pasar adu jago mulih langsung waduh kok meriang ya aku. Gek lebar adu jago mau. Mboten enten. Saged Pak. Wes jenengan bar ngapusi garwane jenengan Pak misalkan. Endi bayarane? Nyo iki mau ming semene. Wes kuwi ra tak elongi apa? Padahal mau wis mampir ning warung. Ngeten niku goroh napa mboten? Dosa mboten? Ning garwane jenengan bar ngapusi terus sakit napa mboten? Mboten, tetep sehat. Oh, tetep sehat nggih. Oh, nampa nggih. Malah luwih sehat nek ngoten niku mbane dikake kabeh, ya. Nek kake kabeh malah langsung gregesi, Pak. Masyaallah. Lho niku kurang apik piye Gusti Allah niku? Awake bermaksiat, ternyata yo isih dikake kesehatan. Terus arep ora syukur pripun? Sing nomor 3. Mah dia prong, tesih dangu ya. Tesih 7, isih 13 menit. Isih suwe bol. Wedange selak dedeg. Allah ya, usah diomongi Pak, aja cepet-cepet. Pun sing nomor 3. Wala yudhiru alaihi adzamba. Nalika ae dhewe mantun maksiat kalih Gusti Allah mboten langsung ngetokke dosane awake dhewe. Dosane ora mboten ketinggal to nggih.
Leres to nggih. Jenengan nyawang kula ketoke apik mergo ora ngerti elek kula. Jenengan nyawang tanggane ketoke apik mergo ora ngerti awone padahal ning donya mboten enten tiyang sing 100% sae tiyang sing sempurna niku namung Kanjeng Nabi. Sak lintune Kanjeng Nabi mesti enten awone. Pun to sak apik-apike tiyang mesti enten olone. Sak olo-olone tiyang mesti enten saene. Alhamdulillah, Pak. Eleke awake dhewe, dosane awake dhewe, aibe awake dhewe nalika mantun maksiat kalih Gusti Allah mboten langsung diketokke. Leres nggih? Kono anggere ketoke kudungan mangkat ngaji jamaah wis wong top pisan nggih. Oh, padahal ning omah senengane gemremeng. Senengane nyentaki bojone nganti darah tinggi. Ning ketoke wah jan mbok deke jan apik tenan ya. Saya jamaah nanti-nanti kudungan karo tanggane halus ngoten nggih. Nggih to nggih jenengan nek karo tangga malah basa to Dik nggih. Nek karo bojone basa mboten? Ayo blas kok ya. Rawang liya re basa mula rasah digetuni nalika anake jenengan ya ora basa kalih jenengan wong jenengan ya ora basa ro garwane. Pun ora diketokke. Kula riyen nate nggih, masyaallah nalika diketokke wis wong niku ora bakal betah nyanding wong liya. Kula nate didhawuhi kiai kula. Ning alhamdulillah sakniki pun mboten. Kula nate didhawuhi kiai kula niku kan nglampahi siam mutih. Ngertos siam mutih? Siam mutih niku wayah azan maghrib niku mengunjuk toya petak sak gelas tok. Mengkeh mantun niku mboten napa-napa meleh ngantos benjing maghrib meleh. Dadi sedina sewengi niku meng maghrib tok ngombe banyu sak gelas putih tok niku. Mengke bar maghriban nganti tekan sesuk maghrib nah blas mboten napa-napa. Wis niku kula nek kon baleni saiki pun mboten purun niku pisan nggih. Astu niku. Mbok hadiah apa wis ra gelem niku pisan. Soale napa mboten namung niku isih ditambahi wiridan. Ben-bengine ping 5.000. Jenengan ra poso wae tau rong wiridan ping 1.000. Ha dereng nggih. Niku wis poso mosone mutih ben-bengi wiridan 5.000. Angsal ping kalih dinten apa 3 dinten kula sugih dilalah Gus kula, yai kula niku angsal tamu. Terus kula ditimbali, "Sob, jagonge sithik dit gaekno wedang." "Oh nggih, ngoten." Terus kula ndamel kopi kula suguhke. Nalika kula mlebet teng ruang tamu niku langsung mabreng mambu buatan sing sak kecing-kecinge. Wis ning irung niku sampe napa basane sampe ndulek ngoten. Wis kaya ajeng mutah-mutah nika. Terus kula bangsal matur kalih Gus kula. "Mas, kula nek nyeluk kan Mas. Mas, ruang tamu ana tikus mati apa ya? Kok ambune buatan ra karu-karuan." Jawabe Gus kula, "Engko tak critani." Ngoten niku tok. Estu mantun jagongan, tamune kesah pamit terus kula nembe diceritani. Sing mara kuwi mau, mbuh esuk, mbuh awan, mbuh sore, mbuh bengi, bendina mesti ning lokalisasi. Bendina. Nek cara apal nggih. Kula ora ngerti pundi Pak, pundi? Oh, Parangkusuma jare nggih. Bendina mesti nglakoni zina. Bendina. Dadi esuk ora ya awan ora ya sore mboten ya bengi dinten niku. Bahkan nate dicriosi kula ini pas perjalanan ajeng teng lokalisasi kok ning dalan bane bocor ping kalih niku tetep diteruske. Wah iki tantangan iki aku jangan sampai patah semangat. Mosok ming bane bocor terus bali mulih tetep diteruske. Saking dene le semangat. Dadi piyambake nggadahi kados penyakit napa bahasane? Hipersek. Dadi bendina kudu ngotene ku dilalah ra duwe bojo. Ha mlayune teng lokalisasi. Niku ambune masyaallah kados dene badang padha klambine mlidhit ya nganggo parfum. Alhamdulillah kula rampung nglakoni poso wis ra duwe ngoten niku. Dadi amor jenengan santai, wis ra mampu kula ke. Pun blas dadi jenengan pede mawon. Niku wis ilang pisan. Bar poso wis ilang. Ngoten niku lho, niki Gusti Allah leng ngekeki anugrahe dhewe, maksiate kaya ngopake dhewe ternyata ora diketokke aibe. Nggih, alhamdulillah leres to nggih. Mergo men iso tobat, iso istighfar terus balik
melih njajal umpami wong sak donya niku angsal anugrah nyuwun ngapunten kados jaman kula pas poso. Ae butuh pirang parfum bendina. Nggih, arep amor wong wis kaya ngapa lek isih. Alhamdulillah mboten ngoten niku dadi setel wae nggih. Ora poso gandeng omah ra ngliut tetep mangkat ning masjid nggih. Entuk enten mboten kira-kira sing ngoten niku. Wonten jare. Jane aku prei kok wong agi datang bulan ning ra apa mangkat ning masjid entuk mboten nek niku nggih diniati tetep tolabul ilmi. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Sinten sing kersa ngambah niat ngaos niku benjing digampelake dalan wonten swarga. Sing terakhir kula lan panjenengan kedah bersyukur wala yuaqibu ajilan nalika maksiat kalih Gusti Allah boten langsung diadab leres. Hati-hati maksiat ya ora langsung kena hukuman. Boten kados umat-umat rumiyin zaman Mbah Nabi Hud wong do ora gelem iman ngerti-ngerti udan watu. Zaman Mbah Nabi Nuh wong do ora gelem iman ngerti-ngerti banjir. Zaman Mbah Nabi sinten pun kathah Mbah Nabi Ibrahim kaya ngapa Raja Namrud sak bala tentarane mati kenging lemut mati kabeh. Awake dhewe maksiate kaya ngapa ya ora langsung diadab. Dek ben ana gempa ya slamet alhamdulillah nggih. Jam 1 bengi ana gempa niku ya tetep selamat. Dek ben niku jam 1 krasa mboten enten gempa. Krasa. Jenengan pun sare dereng, Bu. Ampun. Terus ana gempa wungu mboten? Wungu nggih, mlayu nggih. Pat gempane leren, kira-kira jenengan terus bangsul saren apa wudu terus salat? Po terus jagongan nyumet udut neng teras kalau ngobrol tekan subuh. Lah nggih, po tenger-tenger. Dadi gempane wis rampung, gandeng letange jam 1:30, kira-kira terus nyandak wudu salat napa bangsul sare? Loh, enten sing sare enten sing padahal wis dielengke kaya ngono nggih. Wis dielengke kaya ngono ya tetep nyatane ora tambah peningkatan. Niku nek ae dhewe ora syukur Gusti Allah terus ajeng pripun? Wis langgih nggih to. Mula hari kedua nembe pertama niki monggo kita kata-kata anggenipun nyukuri nikmate Gusti Allah. Kula setiap ngaji mesti matur minimal maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Nek ajeng langkung tumancep jenengan wayah maos alhamdulillah jenengan sebutke napa sing jenengan syukuri. Alhamdulillah Gusti nyatane bojoku ya ora aneh-aneh. Paling meng lunga mancing po ning angkringan ngoten nggih. Alhamdulillah Gusti, anak kula senajan rapati iso ngaji nyatane ya isih rada manut ruwong. Alhamdulillah Gusti, kula iki wis rapati ibadah nyatane ya isih paringi sehat. Lara paling pol ming mangsa angin. Alhamdulillah Gusti, kula rapati sugih nyatane ya urung tau kaliren. Leres nggih? Enten wong kertolor sing nganti 2 dina dereng dahar ngoten enten. Sak randuwe-randuwene nek ming pangan mesti tesih kagu. Alhamdulillah Gusti, kula jenengan takdir urip ning Kerto, ora ning Papua, ora ning Aceh nggih. Nate dereng syukur ngoten niku. Ya senajan tanggane senengane dong rasane kula ya ben. Uripku ning Kerto wis alhamdulillah. Insyaallah. Bahkan nyuwun ngapunten tiyang sing tansah muji dhateng Gusti Allah. Kula pun bolak-balik matur jenengan paling nggih pun tesih kemutan umpama utawi supe. Benjing teng akhirat niku langsung mlebet swarga, milih swarga pundi ingkang dikersakaken. Mbangane tiyang sing kulino sambat. Kula kei contoh. Misalkan ae dhewe sesuk ning akhirat terus
kepanggih Gusti Allah ditangleti. Piye mbiyen uripmu ning donya? Alah Gusti susah kula ning donya melarat ra ndek apa-apa, montor tuku ya krewangi kredit ngoten niku nggih. Kira-kira satu niku nggih, sing nomor kalih eneng kawula ditimbali Gusti Allah. Piye mbiyen awakmu ning donya top Gusti, luar biasa. Tanggane mangan aku ya iso mangan, tanggane utang aku ya iso melu utang. Tanggane kredit aku ya iso melu kredit, wis pokoke nikmat ning donya Gusti istimewa. Kira-kira Gusti Allah seneng sing pertama napa sing kedua niku? Mesti seneng sing kedua, nggih. Jenengan duwe anak disangone nyotak sangone. Nuwun ya Pak, wah wis sip niki karo sing jenengan sangone terus kok ming semene. Kira-kira seneng sing endi? Kados garwane jenengan lho Pak. Pas setu jenengan ulungi ngucap matur nuwun Pak, ngoten utawa kok mung semene. Kira-kira seneng sing endi? Jenengan yo ngoten niku, Bu. Oh, blas jarene. Masyaallah. Padahal enten garwa kok purun nampi yatra saking sing kakung, namung ngendika matur nuwun Pak, niku sedaya dosane luntur, Bu. Pun sedaya dosane napa? Luntur nek gelem ngucap matur nuwun nggih. Pun marip. Pun kesimpulane monggo nembe hari kedua kita tambahi le syukur yen nggih. Nek awake dhewe niku tambah syukure, mengke otomatis enteng ibadahe. Kirang langipun nyuwun pangapunten. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita rahapi unjukan punapa dinidaran ganti maos donga kita dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Sumangga.